Lire swara keprungu liwat petuekku pratondo yen ana warta kang teko kakek ati iki bersama sing ngiripi prayata saka kowe wong sing tak tresnani ning kene kowe kondo tresno ra bakal mendo nadyan kepapalan kaya tunggal jati areng mongko biyen kowe ate kondo maraku hatimu ra bisa nampa tresnaku jebul bener pantukaku kuwi kabar teru mlebu pamestine to antarane marang kenya papujanmu aku bisa ndetongo nyuwun marang kang kuwasa muga murake tresno bisa tuwa angremaka bebasan manuk mabur sedur ketipik kawal benci tresnaku lire swara keprungu liwat petuekku pratondo yen ana pawarta kang teko kakek ati iki weruh sapa sing ngiripi prayata saka kowe wong sing tak tresnani ning kene kowe kondo tresno ra bakal mendo nadyan kepapalan kaya tunggal